lumping, kuda lumping, kuda lumping. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu nang dompetku. Paten saben dina ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Matiun kami sampun. Luar biasa. Nggih. Pripun Pak Dalang? Iki wau nggih enten awala. Sing gene anu sing Sinten? saking Pak Dalang sing tumiba Pak Dalang napa Niki enten pertemuan. Pertemuan. Oh nggih. Kalih Sri Minggat saking Mbak Kiki. Wah. Niku riyen sing momong kula nek cilik niku nek wayang mriki kalih sing Dewi. Sri Minggat niku. Mbak Kiki nggih Sri Mbak Kiki Minggat. ngersake Sri Minggat. Oh. Lagune yo pas karo sampean to, Mas. Apa aku? Lagune ki mau lho. Kok iso aku? Sri Minggat ki mau to? Aku ki ora minggat. Oh, kan sing minggat sing wedok. Si bojoku ki ya ora minggat. Lah apa? Kayak transmigrasi bablas umroh. Kok terus ra bali. Ya ben kok. Niki pripun diaturke pundi? Ya Sri Minggat kuwi mang. Nggih. Berarti monggo. sendiri ya? Hah? Sendiri ta? Ya ora. Lah piye? Ya nek minggat dhewe ding ya. Iya. Nek kancane berarti purik kuwi ya. Ya tetep enek-enek tok kuwi lirike sing wong loro lah enek. Sri. Kok terus celok-celok. Coba ya Sri Minggat sik diaturke. Ya Allah. Nggih. Ampun kondur, ampun ngantuk, pokoke ngantos tancep kayon mangke tasih wonten door prize malih. Nggih. Kanggo adik-adik sing apal Pancasila, monggo mriki 50.000. Ya. Sing apal Pancasila. Yo, adik-adik sing apal Gini. Mas Dereng, Apa? Pancasila. Iki adik-adik. Taman kanak-kanak ora taman kawak-kawak. Aku ya adik-adik kok. Nah, waduh kemen. Iki. Ya ora nantang ngono to le. Ya aku ya wedi ngono. Iki. Oh iya. Mikem tindak mikem mbok, ndok mikem. Iki tulung le. Karo campur sarine ben nyepake sik. Ben nyepakne Sri Minggat iki mau. Permintaane sing momong Mas Bowo kok. Nggih. Lho, lha ndi bocah iki mau? Oh nang kono iki. Selamat malam. Woi, kowe dekek ale. Wah, dekek manis, dekek kon pipi. Anakku dekek silite le. Anu, selamat malam. Malam. Iya. Iki ora cah kene tak bacok tenan iki. Sangar tenan. Nama siapa? Arnes. Karnen. Rene ta? Nama siapa? Arnes. Arnes. Putrane Pak sinten? Oh, alah. Mas Ari iki mau. Kamu bapakmu le. Tidak menyesal kamu? Oh, tak maksudnya berbahagia ya le ya. Oh iya oke Mas Ari. Kelas berapa? Kelas 4 STM. Lah yo SD niki cedak STM. Oh iya. SD pundi? Oh, sing tanggo dandan niki mau ta? Oh, iya. Nggih sampun, nggih. Nama siapa, Mas? Arfa. Nggih pun, nggih. Ya, anaknya siapa, Mas? Pak Esti. Hah? Pak Esti. Pak Esti. Nah. Lah buke?